Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname. Zonko Pakian, werkplan 2022-2023, een nieuwe aanpak platform reissector, maar not op je petit choco, singlu VAP. Panjunan platform, wist die persoon te joni, Prins Bernard Polder kango chatangan, kango productie, macam-macam pipit spesial, sing duweni rakat-rakat sing luwi ake. Kacopo mernoto pipit, platform limbang rekam sing persutan. Nalikane ono hubungan algemeen aandeelhouders van Staatsoliemaatschappij Suriname, wist je menengake sebagai nieuwe president-commissaris Herman Alendi, peparengan karo Bubsing Willem Dwarkasing, Maya Debi Srihar Dube, lan Leroy Jack sebagai raad van commissarissen. Ona tina cemua tanggal 21 Oktober, Wakil Menteri Finansien dan Planning Papa Albert Ramdin jemenengake EBS Tarifen Komisi suwene patang minggu. Tugas iku kanggo laporan bantah implementasi uko saran kanggo rate-rate sing luwe bener. Sebab iku saran-saran sing kepungkur kanggo tarif-tarif listrik diendekake sak muntoro. Lisbeth Jordi, Disna Granlanti Coranti, Pristeri fu Komunikasi Dienst Suriname.